Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi dzikrihi wa dzikri auliyaihi tanazzalur rahmat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad. Al-Fatihi lima ukhlik wal khatim lima sabak nasir haqi bihaq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qudrihi wa miqdari azim amma ba'du. Panipun sahibul fadilah wal karamah Agus Koyum wa hormati soho Ibu Nyai Mangsur dan Wekerah muka-muka dang-dang saras soho putra wayah Mbah Ki Khalil muka-muka sedaya putra wayah mereka dados sedaya ingkang saya lan saliha kula jenengan nggih ingkang kempal menika majlis wan Mbah Ki Khalil khol nggih muka-muka pikantuk keberkahan sing Allah SWT sego sing diutang muka-muka sah utangi sing di anak ujian lulus ujiane sing oleh gawian muka-muka oleh gawiane muka-muka istiqomah ibadai pinaringan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jane pasang matur bingung pengajian luar biasa yo rasional yo masyaallah pikiran cara agama jematur napa malih cara dahar pupune wis didahar dodo mentok wis didahar sing durung gari cekere insyaallah nggih ceker-ceker ora apa-apa Pak nggih muga-muga senajan cengker ning yo payu ngoten mawon ngeten. Wau terakhir, pas yang rusakin pengajian terakhir, sebelum ini gerah terulas tahun, pasan konsolat juga malam hari, nggak terbang ya. Ini punya oleh pituduk wei loro ben gelem solat, nggak terbang. Sing aneh malah teng Mekah niku biyen pas Menteri OPEC Hisham Nadir pengganti Zaki Yamani. Niku dia anak loro, onten ulere teng otak. Kota rumah sakit teng Amerika. Moten, mongko operasi kok utek ana ulere. Jadi dipecah ndase dibolong cukup ulere aja. Dirongson apa? Bingung, bingung, bingung. Sing wong anti tawasul gelem tawasul. Nah, mungkin jiwa loro ben gelem tawasul ngoten gitu. Niku yuk jaluk kalih tukang jaga kuburane Kanjeng Nabi nyuwun lebu turabul hujrah ya turabul hujrah itu cari lebu sawang-sawang disaponi njuk-njuk lebu niku ta wonten niku ring Amerika nggo pesawat ya Mbak ngoten turab jenenge turabul hujrah gawa teng Amerika esuk jam 09 badhe dipun operasi dalu niku wis niat aku tawasul kanggo lebu kuburane Kanjeng Nabi. Dipun uwur-uwurke teng dase. Esuk niku badhe dioperasi dirongsen ulere ra ana awake sehat kabeh. Ah, semoga-moga ora percaya tawasul kena ular utege ben mari. Melih guru kula Syekh Muhammad niku nalika kuburan Siti Maimunah, Siti Maimunah kuburannya kan wonten Wadi Sarif. Wadi Sarif niku ning jenengan haji niku kan meduk bis yo wonten pengantar sampai hotelnya masing-masing. Saya ngriku niku 2 kilo. Niku wonten kuburane Siti Maimunah. Garwane Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku biyen nek kota Mekah niku dalan tol saking Madinah dugi Mekah niku dipaske kuburan iki.
kuburan harus dimusnahkan gawe jalan tol. Jal moko kuburane garwane Kanjeng Nabi. Ulama ulama termasuk guru kula Syekh Muhammad nggih pun usul kali pemerintah supaya kuburan istri Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditetapkan jangan digusur. Usaha ora diterima, tetap rano berkah-berkahan dirawono. Kuburan-kuburan semati-mati rano apa-apane, mboten jajal. Bahasa ngoten pun saka Madinah sing saka lor wis meh tepung sing kidul tepung garis esuk niku brodosul kuburan niku. Lah kok menteri perancang wazirut takhtit bengi-bengi mongko sesuk wis dibodosen iki. Mimpi ketemu Siti Maimunah. Mimpine ini ngoten, ya wazirut takhtit, ayo menteri perancang. Sira wani-wani nggusur kuburanku gak dalan tol, aja ngarep-arep syafaate suami saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dulu ngono mimpi. Ngono tangi turu jam 02.00 bengi ngedredeg ora karuan. Jadi wong-wong sira percaya ngoten niku mudimpeni wae muga-muga. Niku langsung bengi, niku langsung telepon kalih apa jane kalih pelaksana supaya berhenti besok pagi kerjane. Ngoten Pak nggih, kon leren kerjane, ngoten ganti gambare. Aja nganti kuburan dibrodoser sakniki wutuh. Alhamdulillah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika ashraqal badru فاهدفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. Zaman Ibnu Sina ana wong loro weteng ini mbedhedhek rumangsane ana himari wis pegel banget rumangsa disantet wong. Matur bin Sina, Ibnu Sina ini terus binti matur itu. Sampai nopo wah matur kalau berdek rumongso onten himare. Ayas gampang matuwo. Ibnu Sina akan bongkon go himar ke nangar rumah. Naya, aku tak ketai himare ben matuning sono himar nangar panaten. Cilos cilos tu, himar matu suka bertanya ibu iki ben mari. Dua kali himar, suaranya kan himar. Angkal in angkal swati rasul hamir. Jika tak wotong ini cepuajet, maju himarinya. Okay, waswaras himarin yang latar gay. Mari. Jadi kadang-kadang wong loro sebab ada keyakinan sing sampas. Suudon karo wong rumangsa disantet, iku perlu himarin digetak ben metu ngarepe ono himar terbakar. Masya Allah. Jadi kiai kudu rada ngerti ilmu jiwa. Kiai ini kudu Imam Syafi'i iki Pak nggih, Masya Allah. Wis ngalim ngajar ilmu jiwa teng Yaman 2 tahun. Pun ben ahli firasat mengkono ilmu Imam Syafi'i paling laris termasuk ahli firasat. Jadi nek wong ngene iki carane ngandani ngene cocok, nek ngene carane ngene cocok. Belajar ilmu jiwa 2 tahun ditulis sak kitab gede. Bali ngaji ilmu jiwa niku nginep nang nggon wong. Sing wong ngene iku rambuté mblesek mengisor bathuke ciut. Cara ilmu jiwa cethil. Ora usah ngelongok bathuke liyane lho. Cara ilmu jiwa apa? Cethil. Beda nek bathuke amba kaya Gus Koyo Loman. Ah. Ini ngoten cetek pas nginep ngoten jebul wong ini luman wis mulia ake luar biasa wis menyembelih ke PT mayor ke wah luar biasa. Imam Syafi'i mikir aku udah belajar 2 tahun sia-sia
nek tak delok rupane ora cethil ning kok luman koyo ngene, kitab sing belajar nonton diopo gawe? Getun belajar ilmu jiwa. Wis pasang ngono. Wis piye aku belajar ming suzon tok karo wong. Nek cara aku kaya ngene iki cethil, rambut mlesek, cethil kok aku dimulyakke luar biasa. Ya Allah. Belajar ilmu firasat ku penyang rapas ngoten. Getun kitabe diobong bali pamit jebul cedhine metu sampe yang pamit bali ki ditung sik ngoten jebul. Jebul li ayame bareng bayar kabeh. Cedhil tenanan. Yes. Kitabe kadung diobong. Yo untuk cara panjen dokter iki kudu kulite kiai niku. Ibnu Sina pas ana wong panggih lemu. Lemu wis panjen wong suki mangan akeh dilemu. Tambak kirang dindi dikon mangan dilarang mangan ngene wong suki, Pak. Kabeh dipangan wong suki. Wong suki mangan iki iso sing kepengin iki kabeh iso. Wah, iki menggoro-goro kan mangan. Ibn Sina mikir niki nek tak kau niko ninggal ragel wong suki. Kalih Ibn Sina niku dah pusi. Aku ora iso nambani awakmu karena tak ramal umurmu paling akeh 40 dino. Dene ngoten jua. Aku ngramal nek kaya awakmu ku sing lemu kono ambekan sesek paling akeh umure 40 dino. Wis saiki sira akeh salate tahajud ben ben waras. Dajal awak koyo ngono kuwi napas ngono kempis-kempis ngono paling suwe 40 dino. Wakhir gremangan kuatir mati 40 dino. Juk kuru waras. Masyaallah nggih. Niku dados ilmu kedokteran nggih penting. Ning sakniki niku dos pundi Pak nggih? Lah ngoten niku. Kula njenengan serang kalih wong-wong jobo, ada serangan saking lain jalan, ada jalan lain. Ono serangan jalan lain, ono lain jalan. Serangan saking lain jalan, F sekawan, fun, vision, food, fight. Fun iku lucon-lucon. Jadi kulo jenengan di anak diapusi lucu-lucu, benda gelem ngaji. Kadang-kadang semua tua-tua barang donge jimbengi tahajud malah ndelok bal-balan. Nek kon ngaji sak jam ngantuk ora kuat, nek bal-balan telung jam kuat. Ngene mboten? Iku fun, lucon-lucon. Iku pancen kanggo nyerang wong Islam ben lali ibadahe, lali ngajine ming dolanan nang alam dunya sing wa mal hayatud dunya illa mataul urur. Pertama fun. Pengkali efisien pakaian. Pakaian masya Allah saya dirusak semua lanang tindian. Kadang-kadang bangke. Kadang-kadang lanang tindian, mau lanang bisa karu-karuan. Singgung itu kadang-kadang roki cendak. Kadang bangke, kadang ragu dungen. Kadang ya rapot, nyemepet, dasi mau lanang mumet. Ya no. Kadang-kadang kelambini kurang ajar SMS siriti metu siri kurang ajar banget ya. Aku lan iku nate teng airport teng Jogja jeng tular Jawa ngoten urung wong wedok bokong ketok separuh ngoten kula sing kiai yo ndelok ki terus. Nah ini goro-goro pakaian sing nantang ngoten iki tahun 2008 era salah sing aborsi teng Indonesia setahun 2,5 juta. Sing aborsi sing dua anak digugurke resmi liwat dokter 2,5 juta. Ah sing dipites dukun piro? Sing dadi anak piro? Nggih napa ten? Gara-gara wetok panjeneng klambi nantang-nantang mung ora ditantang, wong lanang wis kepengin apa nantang ra ngoten. Muga-muga selamat Allahumma amin. Nomor kaping 3 niku food makanan. Wong biyen dungane mandi-mandi sebab mangane halal. Nah saiki mujadah bola-bali yo ben pagah. Iki bener ora? Ora mandi-mandi, dung ora mandi-mandi sebab mangane kurang halal. Yo sakniki niki wong Islam karo wong kafir pangane meh padha. Sing donge wong Islam ngerti hal haram,
ning saiki kadang-kadang ora mikir halalan haram, penting oleh duit halal rumangsane. Nggih mboten? Mongko wong biyen nggih, wong desa-desa nika Pak nggih. Wong arak genduren, nyuwun sewu arak genduren. Arak genduren ora salat, ora wani nyembelih pitik. Akon Mbah Kaum utawa Mbah Kiai kok nyembelih pitik rumangsa aku ora salat, pitike ora halal. Nggih mboten? Nek saiki ayam potong mbok sembayang kula sembayang tenang-tenang ayam potong halal. Kula dikonco bakul ayam wis tobat. Kula jaman dereng tobat nggih, batang-batang kula dol Pak Kiai ngoten jajal. Masyaallah Pak nggih. Biyen Pak biyen, wong ra iso ngaji wae do ngomong, "Nak, nek ngutangi duit aja manak. Duit manak rentene lintah darat ora elok." Wong biyen ta ngoten gitu. Ning saiki nek ndek anak pegawe bank banggane setengah mati. Ya Allah, Pak Kiai, alhamdulillah angsal ridane Gusti Allah anak kula teng bank Mandiri ditampil ngene. Bahasane iki oleh ridane Gusti Allah teng nyambet damel teng bank Mandiri. Lha iki ngoten jajal. Monggo Kiai waturi genduren tengen kula. Kene yo mangkat padha tolole. Es. Ah. Niku teng Purworejo nang ngene iki ora beda padha ngono. Juk melih terakhir faith menyamakan dalam kepahaman, menyamakan dalam pemikiran. Jadi pemikirane wong Islam digawe kaya pemikirane wong kafir. Padahal wong Islam kon ngakoni nek ana nabi anyar sawise Kanjeng Nabi. Kita Islam ning kana keyakinan salah padha karo wong kafir. Nggih napa boten? Pun utawa ngene diwalik saniki Islam wong biyen sing belajar ilmu kedokteran nggih Pak nggih masyaallah nganggep iku fardu kifayah nek ora ana dokter Islam bahaya kudu ana dokter Islam wajib belajar ilmu dokter termasuk fardu kifayah saiki pemikiran wong Islam ngoten saniki iki wong Islam masyaallah Pak nggih piye kaya wong kafir sehingga belajar agama wae diniati luru dunya nek oleh ngene kena kanggo nyambut gawe ngene dadi sing ilmu agama gawe luru dunya yo ora pateno hasil yo wis rasa ngaji wae wong ilmu agama ke luru dunya to angel to jajal dadi wong biyen sing ilmu dunya gawe akhirat saiki pirang-pirang sing ilmu akhirat gawe luru dunya dadi diplencengke diniatke sing mboten bener niku serangan wong kafir muga-muga kula njenengan waras amin Allahumma amin Allahumma amin. Kata semantan atur kulo, kulo pungkasi cerita siji. Nah, biyen ana wong suwan Kanjeng Nabi utange akeh. Kira-kira wong langsung utang sedhutang mboten niki, Pak. Suwan Kanjeng Nabi utange akeh matur ya Rasulullah, rokibat ni duyun, kula niku diutunggangi utang ra iso tangi niki pun terus pundi bisane saged nyar utang. Kanjeng Nabi ngendika, "Cara gampange sira tak wedonga ya. Donga iki nek mbok waca utamu dangsah." Diwaca terus duitmu lancar terus sehingga sira repot ngitung duitmu. Wadah dijawab. Sahabat ngene iku sing kok golek iki kok ora. Napa niku ya Rasulullah? Sahabe Nabi salat fajar rong rekangat. Dadi subuh azan subuh salat fajar rong rekangat. Yuk maca subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah ping 100 terus sebulan cuwoco mantep akhiri usahane lancar duitnya lancar nganti sak utange cuwoco terus nyambut gawe tambah lancar repot ngitung duite muga-muga iso istiqomah ngoten mangke ning saate mantep sampe apa mantep kadang sing ngalim ora mantep sing geblek mantep sing menang sing goblok nggih boten ana. Nah, jadi dungo sarapin apa? Mantap. Kaya Syekh Mudi'i, termasuk ana Syekh Mudi'i sing kok ceritake bali. Syekh Mudi'i termasuk sing rusakan Takmilatul Majmu', nyempurnakan kitab Majmu', sing pertama Imam Nawawi, Imam Subki, terakhir Imam niki Mudi'i. Ya Mudi'i kata Buh Bakhit Mudi'i, Buh Majmu' Mudi'i sing cerita sing cerita niki. Pak Yai, kula ngajak pengin ngaji dengan istiqomah. Ning kula niku wong sekeng, saya kan terus pun tinggi, wong nek aja ngaji nyabrang Bengawan Nil, kudu nganggo biaya bayar perahu. Nek kulon di duit ngaji, rendi duit ora ngaji.
kula kepingin bisa mlaku teng banyu Pak Kiai. Ngoten. Wis gampang, ikhlas, mantep, maca Fatihah bisa mlaku nang banyu. Mantep. Izil fata hasbati qadhihi rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Maca Fatihah waladdolin sampai mlaku ngidik bendina. Wah, bisa mlaku tenan jajal. Akhire sito syukuran duit dilompokke ngundang Mbah Kiai. Pasan ngundang Mbah Kiai wis siapke Mbah Kiai dijemput. Kalau kanca-kanca ngaji dijemput tekan pinggir kali kene takon andi praune ngoten jajal. Prau dos pundi Mbah Kiai? Mosok aku mlaku nang banyu ora nggo prau. Lho, sedaya kan apal Fatihah ngoten jajal. Kula dijaisi Fatihah jenengan bendina seget mlawat wis mbok jajal gebut semlaku sik mlaku temenan waladolin amin waku kiyene rawani ya. Jadi ono kiai rapatan mantep ku yo ono nggih to. Nggih mboten ah. Kadang-kadang kiai kalah mantep karo kiai. Oh, karo santri. Senajan goblok nih muga-muga mantep Allahumma. Sedulur pat ngampunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.